Ye, krasa urung. Hah? Krasa urung. Urung. Hah? Urung. Urung krasa, tambahi tempone, Mas. Yo. Songker. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Itu ukurane butuh skemanya aja. Oh, nah. Pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Maksudnya kan ono gaya Seragenan, Banyuwangi. Iya, ono, ono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Iya, udah aja lo sing alon, Mas, sing alon. Tepuk tangan. Sing slow. Iya. Urip ono kutu. Iki yang nganggur rasa. Saiki nek kelambatan ya teneh aku ngono. Kayak nglatih nafas kok ya ambekan kok. Ya kan nek kono butuh nek terlalu lambat, nafasnya butuh panjang. Oh. Yang sedang-sedang saja. Ya wis kaya mau. Oh, yang sedang-sedang saja. Semene. Banter polon. Manut sak sak keplai tanganmu kaya apa? Oh, sak kendang-kendangane aku joget. Banter aku yuk gan joget, nek kalau alon gan joget karmu. Oh iya. Gak kayak jor piye kuwi. Intine apa gan joget? Jajal kowe iso memahami rasa gue enggak ya? Lele. Dadi ngene lho, sing dikarepke kono kuwi engko kuwi awalan kuwi sedengan. Lah engko nek arep rampung lagi buanterke. Alhamdulillah bengi kiso kumpul bareng tak iya ngayai gati iso nyambut gawe meneh wah setelah sekian lama prei mereka ora ono wong nanggap ya ono
maksudnya sing tak maksud wanu wong nanggap ki awal tahun ngene iki lho mbokmu. Iki bulan ketiga pakmu. Iya. Awake dhewe sowan ana ing kene ya iki ana ing tlatah Dukuh Ketos Asri ya ana ing kene. Iya. Ana tulisane iya. Nang ndi ya mau? Wis sembuh golek ana dhewe lah iya. Ya, bengi iki awake dhewe sowan mrene pakmu. Ya, sadringipun kula paring asma Jito sowan wonten ing tlatah, wonten ing laladan Dukuh Ketos Asri Juwiran Juwiring Juwiran Kladen. Ya. Heeh, jale kuwi sing dhisik sing endi? Juwiran apa Juwiring aku lali. Mau aku maca Desa Juwiran. Ya. Terus Kecamatan Juwiring, Kabupaten Kladen. Lah ya ngono. Heeh. Ana ing laladan Dukuh Ketos Asri kene. Iya, Pakmu. Ya. Terus bengi iki awake dhewe ya nganti kanca-kanca Wira Pradongga lan Waranggana. Iya. Bengi iki wah jan kanthi kahanan sing jan nyenengke tenan, Pakmu. Ha iya, heeh. Iki mah aku wis dipasrahi wis borong Mas, monggo. Para panitia ajeng dipun damel pripun mawon pun kula nderek. Ya. Bareng tak tengeti iki panitiane wong-wong wedok mbak-mbak kae. Ayo aku yo gercep. Gercep ngono. Ora ngopo-ngopo mergo aku ra wani. Iya. Iki arep pembengi iki aku ora dikawal ning kae. Wah, aku tetep ra wani. Iya. Ayo. Iya. Bot-bote yo dicekel janjine, dicekel omongane. Oh ya. Bengiki kanthi adicara apa Pakmu? Adicara ya iki bersih dusun Dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten. Weh iya, heeh. Karo sekalian kepiakan dulu Dukuh diresmikan menjadi Dukuh Ketos Asri. Weh rak ngono. Iya. Dadi awale iki ming apa jenenge ming kene iki ming dusun Dukuh. Heeh. Bareng ngono saiki dikepyake, diresmekke. Dadi asma ya kuwi jenenge Dukuh Ketos Asri, ora ngono. Ya ngono pancen bener ngono. Ya. Bengi iki pancen ya acarane ya luar biasa tenan. Wah lah iya, sampeyan wis ngerti bintang tamune. Iki penjarane Mbak Yu, Mbak Yuku sing wah jan pancen kalimpat anggone. Wah, wis samu barang. Ya. Ana Mbak Elisa Orkarus Alaso karo Mbak Yuku seko laladan Sentolo Kulon Progo. Ayo, wajan yo nyenengke tenan. Iya. Panggunge luas Pakmu. Iya. Ora mung ngono tok. Bengi iki wayangan, sesuk bengi uga wayangan. Beb, sing asto neng kene ya ki panjenengane nggih menika Rama kula nggih menika Rama Ki Sri Susila Tengkleng. Ora ngono. Nek sesuk bengi awake dhewe ngayahi gati ana ing tlatah Watu Gajah Gedang Sari, ora ngono. Ya kewajibane dhewe-dhewe kok ya Pakmu. Ya. Wah jan wis ora. Aku wis suwe iki lho ora ketemu karo Mbak Elisa iki wis wah. Kangen ngono, ora lir ngono. Panjenengane iki rak psikolog, psikiater. Weh ngono. Ya, dadi aku iki perlu doktrinan-doktrinan ilmu positif. Weh rak ngono. Iya. Heeh. Coba saka kuwi mbokmu kepiye? Aku arep matur. Ayo awake dhewe kirim salam luwih dhisik. Ya. Lan kirim donga muga-muga sing lagi kurang sehat, sing lagi nandang sesakit dina iki. Ya ki kanca-kanca Waranggana. Sapa kuwi? Mbak Mega karo Mbak Niken. Weh lah ya kene. Ya wis dhewe-dhewe lara niki dhewe-dhewe. Jane iki nek Mega iki ora mung apa jenenge ora kok lara sing anu ki ora. Ming mergo ora sok madang ha kuwi. Ngono. Tur saking sak sabaring wong dadi darah ki rendah, saya rendah ngono. Mula aku ya kadang-kadang sok-sok gawe perkara. Ya men dhuwurke darah kuwi. Ngono-ngono tak jak nyate. Sate iki dhuwurke tensi jenenge ya. Anemia ya. Terus penjelasannya Mbak Niken aku krungu ya
bubar dioperasi. Iya, heeh. Wingi kae Pak Muwah jan aku sowan mrono, ngendhaki mrono iki aku lagi tekan lawangan kae iki. Mbak ni kan wis ngengake lawang kae karo Mbatin. Rene ra nggawa apa-apa. Apa wae iso maca? Ya mbok menawa ngono. Batine rene pengarep kok rene ra nggawake apa-apa. Ya mung nggawake donga, ya muga-muga enggal pinaringan sehat, bagas waras. Ya. Mbak Mega ya enggal apa tensine munggah, HB-ne rendah. Ya. Men ya enggal-enggal gek sehat, gek seger waras kaya wingi uni meneh ya Pakmu. Ya amin. Terus iki ya arep matur ya. Aku ya nderek mayu bagya sartane nderek ndedonga. Punjane keluarga Mbah Walgito, keluarga Bopo Walgito sing ana Prambanan Sleman kono. Iya. Dina iki lagi nindakake umroh sekeluarga. Weh ngono. Eh alhamdulillah melu seneng nek ana sederek sing nindakake umroh sowan ana ing tanah suci iki ya. Wah jan bombong atiku Pakmu. Iya. Muga-muga ya tansah pinaringan sehat, lancar ora ana alangan apa-apa anggone saka tanah suci, anggone mangkat tekan mulih ora ana alangan apa-apa. Ya amin. Tur muga-muga aku ya nderek ndedonga ya aku pribadi terus kanca-kanca wiyaga ansoral iki besok bisa sowan ana ing tanah suci kana. Amin. Kejawi saking menika, kejawi kula lan rencang-rencang rombongan kula mugi-mugi para warga ing Dukuh Ketos Asri, Juwiran Juwiring Klaten menika benjang sedaya saged sowan wonten ing tanah suci wonten ing Mekah menika. Amin. Iya, donga iki sing apik-apik wae. Iya. Iya, men aku wis ngarep sak ansur laras sowan menyang tanah suci. Mbok nek juang mbok aku ra weruh. Iya. Kowe iki agamane apa masih belum diketahui ya? Iya. Lek poso ya melu tarweh. Nek Natal ya melu Natalan, nek nyepi ya melu nyepi. Wes, apa-apa diayahi. Iya. Orang kono aku ki tau dijak dolan karo wong kuwi. Ki omong karo aku ngene, ora Mas, sampean kan nek apa-apa ndindi kok dinut kabeh dilakoni iki, tak takoni iki jare peluange mlebu swarga ki gedhe. Dadi nek nang Islam ora mlebu swarga, mengko nang kono iso mlebu swarga meneh. Ngono kuwi jarane kuwi kuwi mbuh kuwi guru kandhane wong ndlogok ngono kuwi ora percaya. Eh iya Pakmu. Iya. Iki aku arep menyambut kedatangane Mbak Elisa. Bagianmu Mbak Elisa. Iya. Terus mengko aku bagi aku Mbak Patin wae. Iya, mbok siji ya mbokmu. Mbok siji wae. Karang iki wektune isih sore jam 11 suruh ngono mergo standare limbuan iki lekase jam 11. Iya. Iki sih jam 11 kurang. Iya. Aku arep anu mengko arep ngonekke lagu spot istimewa kanggo Mbak Tatin. Iya, aku arep ngonekke spot sing istimewa kanggo Mbak Elisa. Pangreptane ya kuwi penjerane Ki Naroto Sabdo. Wah, jan. Aku kepengin ngonekne ngejak kanca-kanca pradonga iki supaya ngonekke lancaran mari kangen. Iya. Ya iki dibukane celuk saka aku ya Mbakmu. Heeh. Ya, ya men mergo kangenku karo Mbak Elisa iki mari enak ngono. Iya. Eh, jebul kae sing tak anti-anti kok teko mrene. Yeah.
Alhamdulillah iki bengi iki awake dhewe ketemu meneh. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Bapak sapa iki? Jito. Jito. Jito ora Jito. Oh, Jito iki ngene, Pak Jito. Jito. Menika kalian yu cangek napa yu sik liyane? Nggih, yu cangek. Tesih cangek. Nggih. Oh, iji, pripun kabare Pak Jito? Alhamdulillah sehat, Mbak Elisa. Pripun waras nggih? Pripun kabare jenengan? Nggih, sae sehat wilujeng seger waras. Alhamdulillah. Soan wonten Katos Asri. Ketos. Ketos, dukuh Ketos Asri ya menika. Ketos Asri. Ketos Asri. Ketos Asri. Cuire. Nggih, wah rame gak lek dodol akeh banget ya tekan gapura kono. Mugi-mugi paringi laris nggih. Amin. Dodolane payu akeh. Gowo duit Bali sing gowo duit sing akeh, rezekine paringi akeh, pokoke lumintu. Wah. Paringi berkah suara sehat sedaya wilujeng. Amin, alhamdulillah. Niki acarane pun kalih nyadran nopo sam nyadran nggih. Niki bersih dusun, desa Juwiran Juwiring. Bersih dusun dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten. Oh, kalian kepiyakan dukuh. Kepiyakan niku pripun? Menika riyen niku asmanipun namun dukuh. Niki okay. Nyadranan mawon to sak menika dipun gantos dados dukuh Ketos Asri ditambahi ora diganti. Ya. Tambah dukuh Ketos Asri. Iya, selamat nggih kalian. Ya. Dukuhipun Ketos Asri. Mas Masda. Gimana? Sayangmu kok enggak berangkat sih? Oh, sakit. Aku enggak sehat. Padahal dititipi duit seko Jakarta. Apa we? Duit. Gua aku bayang kok tak sampekne merono. Oh iya, iki ra teko mosok disampekno. Ya nek kane ra tekan. Weh, mes tekan lho ya. Tenane. Nonton ra bengi iki. Nonton mbok menawa. Tenan ya. Berarti ra apa-apa nggo dititipke? Ora apa-apa. Apa engko ben dikaro sinden-sinden sing mangkat wae? Eh? Dinggo. Ora omahe ado-ado ya, omahe ado-ado. Omahe ado-ado ya jangan. Iya. Ya niki wau kadosipun kata niku panyuwunan pamundutan. Yeah. Niki sambil saya bacakan boleh ya? Boleh, silakan. Ini saya juga dapat amanah. Okay. Dari Bapak Jumeno Hadi Saputra SH Pak minta Jumeno. Tembang pepeling kalian petis manis untuk warga Desa Juwiran. Nggih. Lan para pamirsa sedaya kemawon, khususipun kanca-kanca apa iki? Gapuk Tahu kelompok tani Desa Juwiran. Kelompok yaitu. Tani Desa. Kelampotan. Oh nggih. Iki apa iki? Gapuk Tahu. Gapuk. Gapotan. Gapotan. Alah malah salah mah medeni kok. Oh iya. Ya. Nggih iki wonten saking Pak Sukadi kalian Pak Sulomo. Paguyupan Ketos Asri menika mau nyuwun tembangipun sesi deman kalian Podang Kuning. Nggih kula kalih Mbak Tati momen khusus niku kalian dari Bapak Mario Bayat. Nggih. Niko grup EFC menika nyawer nyuwun Bangkur Semarangan. Oh nggih. Tak serahke wae sik ngene-ngene iki ndak dosa aku. Nggih. Terus ada lagi dari Jambi, dari Jambi Pak Muslim minta Yening Tawang. Ning transferi? Mboten napa. Tapi ra iso tak gek. Mboten napa-napa guys, manggo sangu bali. Ditransfer genti, wah sarasi yo ndremis wong iki. Ning kowe sing nyanyi lho. Nyanyi ya, dong gue. Ya, ya niku. Terus saiki iki aku entuk amanah duite ora siti Mas. Piye dibagi ora? Dibagi. Terus kok ya ini dari sobat ngebiar Indonesia. Oh ya. Di Jakarta. Wah. Nek sing iso jawab pertanyaan lho iki. Sindene ya sing iso jawab pertanyaan lho. Apa kuwi? Sapa sing ngerti ulang tahunnya Mas Da? 1. Iki tenan iki aku kon ngenai pertanyaan iki ngantek entek. Anggi iki mau di pokoknya Anggi Mega, Mega Ramangkat yang kok diwakili sapa? Sing ngerti ancang. Ramangkat kok ya. Ya makane. Ngerti ta? Iki sampeyan ora ngerti. Bapak. Mau bapak ora apa-apa. Pakar. Ya ngene. Pakar ngertos mboten? Tahu? Tanggal berapa? Tanggal 7 Juli.
tahun lahirnya lali tahunnya 2007 iya yeah, bener orang Mas Da salah hah? Piye toh masa bapaknya salah bener orang itu Juli rong ewu pitu bener toh oh iya 100 nggak bapaknya Mas Da nek tangi jam piro eh surah saat diomong ke nek tangi jam piro nek bobok jam piro waktu tangi nek wengi ngebiar nek bobok esok esok turu jam piro esok nek tangi jam 5 jam 5 bener ora jam 5 bener jam 5 kok oh, iya, jam 5 tangi kok sih jam 5 tangi ini mergo krungu alarm tau tangi alarm patene bali turunnya jam 8 tangi ngono iki nek duite rantai iki bahaya iki nah. Pak masyarakat ya masyarakat ya siapa yang tahu lakon malam ini lah ngerti kabeh yo le jawab mengko tapi lese bapak iki bapak lakon dadi ratu Bagong dadi ratu iya ben Bagong Bu malah Petro bener Pak siapa yang tahu nama lengkap Mas Dalang ngacung se sing bener nih nggak cewek yang cewek yo kene kene aduk maju kene Pak Dalang Mas Yusuf Ansori bener salah salah kurang lengkap salah mau bener iki salah bener manut Pak Dalang lho kirang tepat jane pun nih kirang tepat ya kirang tepat dereng nggih Bu ngapunten sapa sing hafal yo maju kene mana emang duit sama ini lo? Yogo. Eh, mbak Elisa. Eh. Seng kono kau rasa kayak apa? Seng kau rasa mau cim yo, apa? Kau nyebrak iseng kayak. Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin. Nah, betul. Betul. Iya. Gone. Pertanyaannya mana? Mas Da sing paling gayeng ngopo? Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak sing gayeng ngono. Sing ora enak. Sing ngerti umure Mas Dalang saiki pira? Sindene iki rong ngono sing entuk. 15. Bener lah 15 tahun. Hah? 15 tahun. Salah yo. Hah? Oh salah. Sing bener? 13 tambah 2. Ya bener kuwi jenengane 15 ya, tahun. Nggih, lu makasih. Ya iki engkoneh ya, sing 5. Heeh, aku tane nggih kene, engko ya. Mau menawa mana to? Aku arep anu ya, kangen ro Mbak Tatin. Iki sing pelok lho, iki sing pelok. Ayo, siap-siap. Ya, Mbak yo. Buka celuk iki. Iya. Mentok, mentok tak kandani. Pripun? Iki idene sapa mentek-mentek? Heh? Idene sapa? Aku ki arep ngeratokke jenengan iki lho, rawuh mrene iki. Lah Lisa iki maut. Apa sa? Eh, mari kangen, mari kangen. Mari kangen. Kok aku mentok-mentok iki karepe piye tak teleki ngene? Wi. Mari, Mbak.
telek ngendi? Kupingmu ana apa nih? Ana semute. Eh, kupingmu ana apa nih? Ngopo lah ana apa nih? Kasih lewat tindian. Ya bene. Oleh enggak ya. Eh, kowe ngerti nek artine nek tindian siji iki apa? Apa? Seneng lanang. Weh ya ora. Ya gar iki apa tengen enggak ya? Lah kowe iki apa tengen? Tengen. Tengen iki ya seneng. Ora. Seneng apa sare? Seneng mimin. Asem loh, gae-gae. Kae ana sing kiwa ya anek kiwa iki lagi seneng lenang. Ya ora umume iki wong lanang iki nek tindian nang kiwa. Lah sak gelemku iki ya. Ora umum. Ya ben ora umum kok kowe ra. Sekaremu. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Sami sehat nggih. Alhamdulillah sehat sedanten. Pokoke yang utama adalah sehat. Duwe yo duit kene ora sehat yo piye to nggih to Bu? Nggih, pokoke do sehat kabeh. Ayem tentrem guyub rukun sedayanipun nggih. Amin. Amin. Apa aku ra mung roku ya? Aku yang sahur manuk kok. Manuk itu apa? Ngunamu. Hei, aku rada manuk. Lah, kok ngunamu, ngunamu. Nanti kau rasa gulai silian. Cari aku mentok. Ayo, ayo. Karena itu manuk. Eh, kok dilepas kenapa? Kurang itu. Lah, aku udah tolok. Eh, nek wis mari ngaku ya tinggu terus. Lah, yo tak ganti posisine kok ya. Ganti ngendi kok? Belah kayak ngon irung ngene. Lah, koyo sapi. Koyo India loh. Kok nggon kene, nggon nales ini lho. Ya nggon mata sisan. Ya nggon matamu kuwi. Cah cilik ra popo. Eh cah cilik kurang ajar ya. Pendak, pendak. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi ning jane iki. Kamu ingin ya? Eh. Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Hah? Karo iki. Kowe diam-diam memendam rasa. Eh sing tak pendem ki rasa-rasa sing apik, sing elek-elek ku tak tone kabeh. Oh ya ampe nek ngono. Berarti mendem rasa karo aku. Ora. Piye to? Ya sak gelemku ta ya. Tak terus? Lah ya ora terus-terusan kok. Bocah iki lagi ngleleng dino iki mergo gan smoke anyar dadine ya ngleleng. Oh. Ora usah diomongke lah. Buka wadi. Ana saiki. Sugeng dalu Mas Ja. Nggih lho jeng dalu Mbak Tati. Lah kene apik karo aku ora. Ya aku iki jane apik. Wong sing marah-marah ya apik sapa? Sing marah elek kok marah. Ya apik. Lah ya sing mayu ora apik. Lah ya dapur kuwi anu aku iki. Kamu di dapur dapurin sama bocah cilik. Dapurku kok dari dhewe dek nek dhewe. Nek wani ra awak kempet sisan. Oh, kempeten. Ayo aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Manut. Gelem ba? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Ayo jeneng kene ya. Ya nang apa? Ya biar dipresani masyarakat kene lho. Hah, gah. Lah? Gah. Lah nek engko ya ngomong ora gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki ya. Ajaran ana sa. Mending mau kula nggih gadah napa jenenge? Titipan. Titipan. Mesti nggo aku kowe. Ya ora. Mbok ya. Sik. Dadak tak kunci barang ya. Ayo engko nek konangan. Ya ora, kita dikunci itu buat orang lain, buat keluarga ya tahu kuncinya. Iya. Mending oh. Saking Pak okay. Susanto Malang. Menika nyuwun tembangan. Nggih. Salam kagem anak putu ingkang wonten Wonosari Ngawi, ugi ingkang wonten Palu Sulawesi Tengah. Nggih, okay. Menika tanggamu sa? Iya, saka Malang sing ana sing saka Palu. Heeh. Menika nyuwun tembang kangen. Nggih. Wis tak wocokke wis sah wis transfer nang aku. Ya, pecahku lah. Iya, transfer dhewe-dhewe ya. Ora apa-apa rezeki iki sangkan paran. Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwacake. Wus. Wis. Wis apa wus? Wis. Harmoni wis kok dadi wus. Lah ya grogi roh semono gedene kok. Loh. Kan kita ketemu enggak cuma satu kali. Iya. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda ta. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gur klambine kok sing kembang-kembang ya, Sa? Ora diomongke ya. Tatone ya kembang. Anu mekrok ngono. Ah, proyote piye? Alah rasah. Hah? Ora rasah. Mending ngendi pinangani nang pundi rumiyin? Nggih, sing niki wau saking Mbak Elisa saking Pak Sumenon apa sing manut pokoke oh, nggih, saking paguyuban rumiyin.
Kak paguyuban Ketos Asri. Ketos Keke? Ketos. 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 Oh, Ketos. Nggih, Ketos Asri nggih. Nggih. Menika wau nyuwun podhang kuning kalian Sesi Deman. Nggih. Ingkang pun diremiin Mas Da. Sesi Deman riyen mawon. Oh, nggih. Nek Sesi Deman sing cilik, ngujare sing lemusek iki. Saun niku mboten sakit body shaming. Wong nek maune ya kuru ngene iki, ning nek wis duwe bojo biasane ya njuk lemu ngono kuwi ya mergo le ngetengi. Dadi nek ra entuk kaya ngono to. Ngetengi apa? Ngetengi apa? Ngetengi. Ya mergo wis duwe bojo, duwe anak. Heeh, sing ngono wae. Rajane kan ini juga termasuk gen. Gen. Dadi keluarga kuwi kabeh lemu. Gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk. Dadi aku nek kon cilik ngono ketek ra iso. Ning biyen aku yo tau cilik. Apik ngono. Apik ngene? Iya. Jaran-jaran satu lha kok saiki iso dari gedene semono ki obate apa to? Hah? Obate apa? Omong apa to iki? Nek omong jaran dhisik tau cilik saiki kok iso gedene semono ki obate apa? Ya aku ora ngerti. Mangan terus. Nek ora percaya teko Mas. Mas Roni, Mas Sulis kuwi. Biyen aku cilik ya, Mas. Cilik banget iki biyen dong kok pengen karo aku kabeh nek aku wis tau ngopo ngarang ogas kambung apa ngambung klambi olahragamu mate kecut iyalah iki nek ora percaya biyen aku dadi kembang sekolah ya saiki dadi pakai kembang desa terus ke ya nah iya Sesi Deman nggih iya arep kancane mbak-mbak warang lah sindene iki warang gonone ditepung-tepungi ditepung-tepung ke kabeh oh iya iki ana sapa iki Mbak Anggi terus ana Mbak Saras ki Mbak Anggi Mbak Saras Mbak Yoga Mbak Yoga ibu dereng apal kula Butia, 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 Butarni, Butarni, Tanti, Tarni, Tari, Tarni. Hei, neng kok bodek ya dina iki. Biasane sing bodek kamu lho. Gene iki kalih Butia. Butia. Kalih ibu napa kalih sik timur-timur. Weh, anu riyen Sesi Deman iki wayahe sing go nom-nom no. Oh iya. Masa sing Sesi Deman sing nom-nom mesti. Lah iya. Ya sing tuwa barang. Lah sing tuwae garek ngopo harapane wis. Iya. Ayo. Mbak Anggi, Mbak Saras, Mbak Yoga, sapa? Wis kek jenengan tok dhewe wae ngono. Iya. Tak pek dhewe nek ngono sabar ya. Ora apa-apa. Wiwitane handere sempeke priya bagus kang olah budaya. Di jalan nemu wayangan pirang-pirang berarti memang banyak wayangan ya Bu bulan ini. Oh iya, ruahan ning Klaten. Sasi iki rame. Ya sesuk wis poso. Urung. Maksude bar bayi poso. Wis ngumbah kloso masjid urung. Hah? Sing ngumbah ya udu aku. Ha ya sing katon. Ya ewang-ewang dumeh bintang tamu ora ya. Ya wis ana jatahe dhewe-dhewe. Ini berdua apa dhewe-dhewe? Mana tanggung? Wong loro ya. Engko nek le nembang aku ra popo ya. Lah terus aku ngadeg ngopo? Ya iki nembang saiki dibagi wong loro. Iya, berarti engko padha ngonenge ya wong loro ya. Iya, alah. Ayo manuke ditum loro. Manuk. Manuke cilik dum loro mung sepira ya ora. Podhang iki nek podhange wis tuwa gedhe. Engko ngono ingkong ngono wae. Iya. Sawan menyang kutha gede kuning
saking bukir suara kurang premono neng ayo nek iso sapa nek iso tak tak naik status angger njur bagane sing nadane rendah kok njur kene iki lho ra ayo to ning wasis ngungro ya ya lah na bunda suarane apike nya kok semudah itu lah iya wong iki jeneng rejeki kuwi wis ana sing ngatur kadang entuk akeh kadang entuk sithik ngono matur nuwun nggih diaturke sing ingkang paring menika karo sing kanggo mega 100 mega nyuwun ngapura ya kowe ra mangkat dadi 100 wae padahal iki mau akeh nggo mega jane yo 100 wae nggo mega yo yo ngen ora ngono men adil kok ya ayo mbak Angungro marang bendara tak simpene kok nek ketemu memediane ndak lan ndak ora ketemu ya ora ketemu ya Pak ya ayo tiasulestyo pijer ngincangake ales lancarke terus tresno sesi demam joget teko iki. Aski mol.
Urung kroso tambahi tempone Mas yo. Pongker. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Itu ukurane butuh skemanya aja. Oh, nah. Pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Maksudnya kan ono gaya Seragenan, Banyuwangi. Iya, ono, ono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Iya, ora njalo sing alon, Mas, sing alon. Tepuk tangan. Sing slow. Iya. Urip ono kutu. Iki yo nganggo rasa. Saiki nek kelambatan yo teneh aku ngono. Kayak nglatih nafas kok yo ambekan kok. Yo kan nek kono butuh nek terlalu lambat, nafasnya butuh panjang. Oh. Yang sedang-sedang saja. Ayo wis kaya ngono. Oh, yang sedang-sedang saja. Semene. Banter polon. Manut sak. Sak keplai tanganmu kayak apa? Oh, sak kendang-kendangan nek banter aku yo gak joget, nek kok alon gak joget karmu. Oh iya. Lah gek jur piye kuwi? Intine kok gak joget. Jajal kowe iso memahami rasa gue enggak ya? Dadi ngene lho, sing dikarepke kono kuwi engko kuwi awalan kuwi sedengan. Lah engko nek arep rampung agi banterke. Yusuf ngerti Pak kowe? Hah? Yusuf kamu? Lho aku ki yo memahami lagu-lagu ngene iki lho, maksudnya kendangan Jaipong aku yo memahami. Oh. Oke. Okay. Heeh, yo. Spiro nadene Rani? Ora oh. Meh dolanan HP wae. Anu. Urip ana kutha gedhe. Joget asli nih. Yo gelem lah, ngapa ora gelem joget? Kamu enggak tahu tes saya, rasa gue bagaimana kamu? Lah we tesmu sepiro sak ketawang ladrang opo piye ngono. Ora rasa diandani itu namanya PR buat kamu ya. Eh, kowe nek tempone pas kono melu joget. Ono wis banter ngono ku gegere ngepenake gari ngono ngene. Ayo. Nek banter ngono aku seneng wae sak karepmu kono. Eh, berarti nek wis arep rampung iki sing rekoso sing ngono. Ah, Yusuf kowe paham lho. Oh, ngono. Berarti kan sing rekasa yang nyambut gawe dia kan? Lah iya. Pantas kan aku memberikan ke dia gitu. Enggak. Ya, silakan enggak kan? Apa-apa. Itu uangnya kamu. Iya, enggak apa-apa. Kalau itu uang saya enggak tak kasih.
karena belum pas dengan rasa gue. Karena tuh enak banget, aku aja tadi pengen. Ya kan kamu kecil, badanmu kecil. Iya. Badan gue? Seksi bu. Iya, sak kilometer. Ya, niki wis sedeman sampun katuragen. Nggih, matur sembah nuwun. Isih okeh lho, kodang kuning, ana kuning, pantur Semarangan. Ana yening tawang ana lintang, tembang kangen. Arep sing tembang kangen ya kena. Apa? Tembang kangen? Heeh, kuwi. Mboten manuk riyin. Mas manuk kuwi nggogong. Tembang kangen. Jadi kangen-kangenan sik lagi. Berarti ini tadi kan ono sing nyuwun Pangkur Semarangan, Mbak Lisa. Lah bone Pangkur Semarangan nanti jatuhnya ke tembang kangen. Transferane mlebune nggo namu kabeh kan? Kowe kan yen tok kuwi mau. Kan tak nek kene aku kan dermawan. Ya salah aku ada dak dikeke. Ya tembang kangen mau bawani dhewe. Ya aku mana dalangi kok. Lah ya ora kok ya. Piye Mas? Jenengan sing anu Pangkur Semarangan kok tibane tembang kangen. Kak dengaren kok plek karo Pak. Kak dengaren kowe kanca aku. Kok dengaren? Eh nek ora mergo arep tok kempit ngono ya ora. Wong aku nagih tenan iki bocah iki. Njaluk dikempit tenan lho. WA. Iya. Mas Roni, Mas Roni, hey. Yo teng tengan teng tengan Pangkur Semarangan. Iya. Maestro Wijuan iya. Ya duduk. Mas Sutro. Iya. Mingkar mingku rengu iki jare ngene nek arep bagi hasil Mbak Tatin iki ya kudu ngertek iki apa iki mingkar mingkuring ngkara iki apa lho. Ah mbok bayar piro nek iso? Ah terus sampean iki ngopo? Aku sebagai pendengar aja sudah baik. Ya wes. Artekno nek kowe iso. Pendengar karo pengerasa aku mau. Aja ngono iki cedak makam pujangga lho. Oh ya kok salah. Salah aku iso ditembak. Tembak gua ya. Tembak ya ditompo. Aku semangap lho, nek mangap kagol piye? Wis padhong arep metu. Nek kagol iki ra penak ta? Ra penak. Ra penak ayo. Ayo. Wis. Diam. Diam. Ora guyu. Kok meneng wae kok. Akarono. Ya ora kok kowe. Iki dibagi lho. Enggak, bagi kok sing dhuwur ga aku. Hah? Mana dhuwur? Kan biasane gua aku mau sing rendah, sing rendah. Dua larik, dua larik. No way, no. Ya wis ora sambok teruske ora sah. Ora sanggup. Ya bali wae. Langsung tembang kangen no. Ayo bali wae yuk. Gah. Bali ora. Ndase sa. Ngopo kuwi? Lagi rambuté. Kaya wong aja didudut. Ya ora lah mosok rambuté. Dia mengalami sikilis. Wong sikilis. Susah. Iki ngandake apa to? Bayen to. Oh iya, kan kowe rong pernah bayen. Durung. YouTube. Tutorial lah. Jane piye to le? Ono ora sih. Nah, iso so tak dudu gambare wae. Saiki. Alhamdulillah.
Iya. Ayo cari sing rendah kamu. Apa iki tekan ngendi? Sinubo. Hah? Sinubo, sinu. Aku ora tau muni iki, Sa. Kok mengen sesek iki? Kamu nunggu ya. Kok mengen sesek iki? Jangan mengganggu dong. Aku sarap muni padha Elisa mang wis mangap e. Nek iki kurs. Wis mangap ora kene ditandangi. Sinopa. Sinokarata. Mrekara gendera arep blasuk ke ayo iki melatih ketangkasan anggene anu ku dadi kene iki ora iki seben apa-apa ana intonasine nah biasane sindani luluke melu sing gendhar nah iki mau iki arep njlontrongke iya arep kesam enggak kesampean dulu ya dadi saiki balas dendam iki kembangan yo pakaratine ngelamu seger. Mumpung kelingan kamu dapat salam saka Pak Dwi Jokangko. Jare arep dolan rono. Libur kowe. Libur kelulusan. Ayo aku pengen deket. Yo jelali. Angger live TikTok aku ngger diunggahke. Wah aku ora iso on cam gur kaya ngrokke radio jane. Lah ngopo kok resa? Lah urung 1000 follower. Mangane iki do follow nen. Sah. Tuku no. Gah ora halal. Yo yo. Yo. Thank you.
kerasa. Wis kerasa. Wis kenang. Hah? Senang iki mau kendangan kaya ngono. Seneng. Puas, wis puas. Urung puas ning wis seneng. Piye kowe? Ya wis seneng ning urung puas. Oh, rak ya ngono. Ya engko dipuaske liyo. Ya, siap. Liyo papan. Iya. Siap. Iya, iki mau ana request meneh ning iki ya. Didum karo kanca-kanca waranggo. Nggih, sae no. Kaca niku no. Bene adil ya. Nggih. Iki isih sore kok, Pak. Wektune iki lagi jam 11:30. Iya. Menika ajeng sinten? Pepeling iki mau terus ana podang kuning ta mau? Nggih. Ya ning Tawang juga jangan lupa. Oh, ya ning Tawang. Iki diintekke pas limbukan wae to, dadi lagune iki mengko gara-gara kari sing klasik-klasik. Nah. Wah siap. Baik. Ono Mbak Anggi, ono Mbak Saras, ono Mbak Yoga. Nanti sampean sing ajeng milih sapa? Ajeng dipilih sinten? Lagi iki sing ngerti saya pepiling apa? Pepiling dulu. Pepiling podang kuning. Oh, podang kuning. Nah iki Mbak Yoga iki wae podang kuning ya. Heeh. Sapa? Mbokne Nara homestay iki lho. Mbak Saras. Ayo kowe mboko siji apa? Iya, kek men gak jenengan iki Sumenerian man kersane. Oh, oke okay, siap. Oh. Berarti saya duduk. Eh, hemat energi. Iya, yes. Pak. Jos. Jos. Yo, sepati yo. Acarang. Malah mapan. Lah ya kuwi mau tak kon leren lho maksud e iki ya ben istirahat sik. Engko kan iso ana ronde kedua, ngono lho. Oh, ngono. Biasane kan sok ana sak ronde iki lagu iki, ronde berikutnya iki lagu iki. Dadi cengkoke iki ya mesti otomatis beda-beda. Tempone ya beda-beda. Sing bedake? Hah? Sik marake bedake dadak leren sik ngene iki. Ya mergo iki mikir ngen-ngen gayane. Mas Ron iki apa kuwi, Mas? Alah. Iya. Angkring-angkring nang sendi. Heeh. Sepoi-sepoi angin. Iki apa lagune? Wah, wow, entek pamundutan. Heeh. Ya ning Tawang. Ya ning Tawang. Oh ya, berarti sing dikersake kuwi. Ya. Heeh. Aku wis supaya ora krungu suwantene jenengan iki ambek ya. Iya, wong kono ora tanggapan. Lah, kepiye ta? Ha iya ya, nek otomatis kan ya melu kabeh. Kayak iki sesek ya sesasi full iki ngibadah. Yang ibadah butuh puasa to. Yang ibadah ya rencana ya neng omah ki ya arep ora ketan 2 jam 3 jam ki ya. Oh iya. Duh, latihan neng omah. Golek buka ngabuburit ten to. Wengi kok ngabuburit. Tak kira arep dijak buka bersama ngono lho. Ayo buka bersama engko kok kerdus ora salat magrib e gak. Ndak kepiye to? Ha ya wis iya. Tanggung jawab ngono lho. Heeh. Nah ya saiki ya sampean ya sibuk. Sibuk apa aku? Ya sibuk ya jualan online to ya. Oh iya. Rumah tangga. Gara-garane jenengan ora payono. Kayak golek-golek. Ha ya ngono ki musiman kok ya sasi iki iki tanggap iki rono. Kayak ngopo to kok geger dhewe iki? Kayak arep nyebrak aku meneh kae. Iya ya, nganggo bawa. Nggih. Manut, ya wis manut jenengan wae. Iya. Ngono iki disekarep wae. Iya. Iya. Aku tak nyuwun pirsa karo jenengan aku tak pengen roh aku. Ngapa? Iki lagu sing ngripta sinten lho? Sopo ya? Sopo iki? Satos. Narta Sabdo to ta? Anjarwani. Anjarwani. Aku iki aku ndak buka Google sik iki. Oh ya wis engko ora apa-apa. Jenengan ngerti? Lali aku dhisik iki. Iki lagu campur sari iki tak apale ning saiki wis ilang. Oke, Wijaya. Nek kayak gini lagu nih sing digawe Thailand gue. Iya. Bulia mbak kenapa sih ngerti pas? Mengko aku nih. Enggak tak takon sih. Engko kuis beradiah. Iya.
Yo. Gua pari. Cahayu. Mbak Lili mana gue yang dewe. Eh ngapa tuh Mbak? Oh mana? Bagi-bagi lo tau. Ah iya kok iya. Kok di upload neng YouTube? TikTok nih, oh, artis TikTok sih. Iya. Apa rewang ngono kae. Jaya karang ya jenenge bocah ngono ki rekak-rekane pengen majang ngono ngomah ki urung olah-olah. Mamakne ora nang omah nusul rewang ngono. Lah mamakku ndi? Lah mamakmu ki ora rewang ki, Mbah. Iki wis marai gelo. Iya. Ya engko Mbak Saras. Niki nganu kan panyuwunane dari Jambi itu saya nembangke Mbak Elsa. Dari EFC Jambi udah transfer lah. Mengke kula sama Mbak Saras tak bagi ke Mbak Saras ya nanti. Oke. Okay. Aku tak duetin ini biasa. Oke. Okay. Adek, siapa jenenge? Engko nek pas dangdut Jack Cecil ya. Engko dijogeti ya, Dek. Engko tak sangoni. Engko sawer engko. Aku ya tak. Oke, okay, cinta. Semangat niku biasane melu joget. Iya. Ayo. Aku sih.
penciptane Anjar Ani dari Ponorogo. Loh, Mas, sudah dijawab. Oke, siap. Makasih. Akhirnya apa aku bisa tidur nyenyak. Jasil, Jetli, Jasil, Peta, Jasil, Jazil, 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 ya. Pinter ya. Umurnya piro dek Jazil? Dah sekolah? 6 tahun. TK, Ket TK besar. Ya. Sangoni no. Lah aku nanti aku. Kau yang jaluk? Jaluk. Umurnya berapa? Umurnya 5 tahun. Sekolah di mana? Di TK. Okay. Eh. Aku yoga kalah aku. Lele. Ya apa? Kale, dek. Oh, kalo. Kau yang orang sangoni, ya. Sini. Terima kasih. Mas Dalang. Mas Dalang. Lele. Terima kasih Pak De. Lele. Seneng aku loh. Bucan joget kene. Iya. Wes, udah nenek biasa. Oke, bangga ya. Dikebai kui. Iya. Oke, gue jajan. Makasih, oh, salim dong. Oh, sungguh tuku es ndak watuk. Ya. Ya tebas permen. Oh, permen ndak gigis. Salim men ketularan. Oke, tak dungak-dungake dadi pengendang ampuh. Ora ya. Ora dadi dalang kondang. Yo ke depane. Oh, ke depane. Masa depan kuwi. Yo kan saya durung rampung. Durung rampung kok tak ya. Jaluk. Sing apa ya jogete ya? Pargoy. Pargoy. Pargoy lho, iso ora pargoy piye? Iki anak TikTok iki mesti. Yo. Wis sing ngajari ibune kok, Man. Iya. Nyeneng ta wong. Coba lisek kan, Mas Dah.
ngertos. Kayak golek Mas Dano apa wonten dawuh ngono. Wonten dawuh apa Mas? Sekolahnya di mana? Napa Mas? Sekolahnya di mana? Mas Fasha. Daerah Meranggen lo harus disawer lagi lo sama Simbah itu yang biasa joget juga lo. Iya. Oke. Wah. Ya, matur nuwun, Mbah. Iya. Seneng le. Sesuk nonton wayang meneh ya. Ning milih. Sesuk milih sinden sing ayu-ayu. Iya. Sampun niku Pak Muslim dari Jambi sampun kagungan. Matur sembah nuwun. Terus iki mau ya ana meneh pepiling terus apa mau podang kuning. Iya. Iki mau wis kangen-kangenan banjur saiki dolanan manuk. Podang iki lho. Iya. Heeh, iki bagiane Mbak Yoga. Oh iya. Heeh, yo Mas, kimpul di sepati supayane jumeneng. Iya. Heeh, iya. Yo. Cendalu Mbak Yoga. Cendalu cendalu ki. Pripun kabare? Sae. Heeh. Aku tak takon jenengan iki saking tlatah pundi? Pripun? Saking tlatah pundi? Pi dalem wonten Magelang. Weh, Magelang luar biasa. Tebe-tebe adoh saka Magelang mrene. Iya, matur sembah nuwun panjenengan kuyangipun pundalu punika. Nggih. Iya, menika wonten apa jenenge podang kuning? Iya. Betah betahaken rencang? Wiyaga, wiyaga. Monggo. Enten. Napa garwane? Tersenah monggo bebas. Ayo. Apa gelem ke? Wala kersa mawon. Heeh. Dene Mas duet, Mas. Seperti yo. Mituhu Kang Garwa dene ngancani aku apa sing gari kuwi hop wong kepe bintang tamu eh lah yo piyayi bisa Mbak Tatin dari sinau Mbak guru kok sinau wilujeng dalu Mas Moko wilujeng dalu Mas Mas Inten kok eh audiannya tengeriko mboten tengeriku isin nih Mas kali kan garwo ya sing iya kok malah sambat gitu ya streamingnya dipatenirin Mas dipusrin Mas sinten kok mboten napa-napa kok karang ya ajan piyayi kondang luar biasa diam kondang kuning kersane duet pasangan suami istri wah iya ngarani waton bener iya nah dibawane saking Mas Moko dadi iki men ana tiga rapi ro dalange cakepane mboten apal ya niku mbeta teks deg-degan kok proklamasi iya sinten dia nih Mas panjenengan rumiyin kan sing ingkang kakung rumiyin menika nyebutke nuwun sewu manuke adian wujudnya emang peksi ini kok kalau ini nembang podang kuning ini deg-degan jadi Mas lah kok nah nembang ke dewe yuk iya lah makanya duet kalah ke garwo aduh podang kok ya nadian wujud emang peksi
Akawe talineng prong to elok suantene elok elok bayaran niki jane wau jatahe Mbak Tatin kali Mbak Elisa Budi. Ayo kono. Nih. Kuwi lho, sing 100 kuwi. Ah, kari 200. Ah. Ben. Min, siji kowe ya, Min. Aku rasa ditinting ki isok dan ya. Saiki genti sing putri. Saiki mau nyebutke. Ora iso aku arep genepke nembang dhewe aku. Adek dhewe. Ah biasane nek wis entuk ngono ki terus lunga kok saiki kok. Sel. Ya. Alus manis terus alus manis tur mrak. Yo yo. Iki guru tak jari ati alus manis terus terus tak tak wasu wenggon kula la podhang jenar ibu bunga ingati ku ayo karo aksi panggung ibu bunga ngono wis kulino ning omah to. Kulino ning ngisor. Nyanding bisa dadi sapa sing ngomong? Mas Ipung. RT ini ya Tombo Sampun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jogete ora kowe. Ora iso. Alah. Kuwi lho sing ngersake sepatu. Ah. Niki ora gelem joget balekke duwite kae mawon. Mboten sida mawon kok nek kon joget trimo mboten pun. Ha iya. Aja dicipu. Ah, eh eh eh. Ora iso. Nglimbekke ngono kuwi. Angger nang bocah turu kok jero. Iya. Kayak ayo mbakmu. Ya enggak Mbak Yoga, ya esok awan. Iso awan neng omah wis ora krasa I'm not afraid to die.
sembah nuwun Mbak Yoga nggih. Suwantene yo wah jan masuk wis samu barange masuk sing ora masuk nek ming nek hari Minggu. Iya, iki ana lagu apa meneh Pakmu? Ayo takon Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Manten titipan apa? BTW. Kepeling. BTW iki bae wis sembuh apa? Sok bahasa Inggris BTW BTW barang. Aku ngarep bahasa Inggris iki nyemili kertas tak tulis ABCD tak kopyok ndi sing gancar ya kuwi jawabane. BTW. Apa Mbak iki arep minangkani pepeling napa? Wonten pamundutan Bapak-bapak Ibu-ibu mumpung kula wonten mriki kalih Mbak Tatin sowan mriki panjenengan napa remene? Gratis. Gratis. Mangku puril. Mangku puril bar. Sing saka kono. Sing hayang. Jambu alas wae senenge sing nganggo gembot-gembot. Oh iya. Ya anu wae apa ninggal katresnan apa? Oh iya. Sak panunggalane ya. Ninggal katresnan iki biasane sok Mbak Sarah saat iki gandeng mau wis kebagian dadi. Lah iki Mbak Anggi belum. Heeh, Mbak Anggi. Iya. Lagi si bertiga sisan. Si kecil cabe rawit. Oh lah iya. Nek joget kudu sing nganu. Oh lho iki ayo. Ayo wong iki kalem iki dhewe-dhewe to ya karaktere. Kene nek aku ra iso joget kok kon joget, kene iki kok ra joget ra apa-apa. Masalahnya kono nek renang mau gaya batu. Kaya tahu-tahu aku renang. Ayo Mbak Anggi. Ngadeg. Nggih, sepoti Mas Kimbol, Mas Kimbol, sepoti Mas. Yo. Kapok kok telek. Ora pending. Eh nek omongan wong sing seru ora ming nggih niki pun pol iki. Pun wis pol nggih. Nah terus nek ngundang umpamane sesuk duwe bojo, nek ngundang bojone nek ngundang piye? Mas, ra krungu bojone silak. Mas, ana maling, Mas. Silak dro kukut kabeh. Ya ana apa kobongan gantung sik kan kebeng Mas, kebeng. Eh, ini nek sing wedo suarane alus ngono sing lenang semangat lho. Apa? Kok iso? Alah, temen pacarmu alus. Ora, saya nglegena iki sing lenang saya. Wah. Masa kok nglegena barang. Dalange, hei kamu tuh anak kecil. Kecil lah sok ya gede. Lah iya, rumahnya gede. Nah nek ra yo apa jeneng adaptasi. Kamu tuh kelas berapa ta? 3 SMP. Kelas 1 sesuk. Sesuk saiki yo. Saiki ora sekolah aku. Saiki mayang ya kowe. Ayo wis tutuk gundulmu. Tutuk genting. Eh Mbak Anggi iki ben unjuk gigi suarane apik. Jadi bawa mbok ninggal katresnan nggo bawa bebas pelok. Aku gendeng arep nutuk Mbak Tatin aku bingung gundule sing endi. Kowe wani nutuk aku wani. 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 Mo nek ndelalah kleru sing ditutuk omak bawang ngono lah. Ayo menggari ngantil mah. Nek kleru menggari des ngono. Darane aku wedi karo kowe. Dalang rak nang kene nek medun saka kene jan. Ya ora apa-apa. Jebulane. Hah? Kayak ngopo bentukane? Njerem mimi. Kecil nyerem mimi. Ireng. Ireng. Oh, urung ngerti ireng ireng. Ketika aku tes gon belek. Hei. Iya. Sapa iki, Mbak? Mbak Anggi ninggalkan tresnan. Langsung di seragenke bae. Iya. Ora anggo bawa. Ora usah. Ora usah ya. Dingan wae nek ninggalkan tresnan iki apa sah jenenge? Samboyo. Oh iya. Oh iya. Yo. Samboyo ya. Pul kimpul. Kimpul apa tela? Kayak dikempet orang. Aduh. Oi. Ayo bagi.
usaha sih usah Udah berasa sekarang. Udah berasa. Sudah kelihatan tisnya. Apa wis? Rasa. Rasanya kulon progoe ada tis-tis. Lah apa ta? Nek arep basa Inggris sing bener. Taste. Nah. Taste. Sudah terasa tisnya. Gaya tenan. Wo. Sampun iki sampun. Nggih matur nuwun iki sedaya pamundutan pun diwinangani. Ya, kula tak neruske lakon sih. Oh, nggih. Nggih. Iki lakone isih dawa, mongko ndak nek kepedhot mboten sae. Mongko iki lakon leh kula nulis iki mang takoni bapak kula niku mulih kok nggone Mas Roni iki langsung karo arep turu iki nulis iki. Iya. Oh, gawe dhewe. Nggih, hes, pun kula tak neruske lakon riyen. Isih pelok, Mas. Iki omong-omongan sik ora? Hah? Aku langsung bali. Ayo. Pokoke nek dalune iki kula kathah lepate nyun mangapunten. Inggih semanten ugi nggih Mas Yusuf. Nggih. Upami kula kalian Dik Elisa menika gadah lepat nyuwun pangapunten ugi, mbok pilih benjang sanes hotel saged pinanggih malih. Amin. Panjenengan sukses sampai tancep kaya. Nggih. Nggih berkah kali kagem warga Petosari nggih. Nggih. Heeh, nggih matur sembah nuwun. Hop.
arep ngene iki hop ngono iki wis set rem dadak ngono. Alhamdulillah. Nuwun-nuwun kawula nuwun wonten ing tlatah dukuh ketos asri Desa Juwiran Juwiring Klaten. Alhamdulillah. Enjang punika saged pepanggihan kanthi kawontenan ingkang remenaken wah jan penonton ora sebaene kawit sore mau wah dalange urung teko wiyagane urung teko alate treke urung teko wis padha sami nglumpuk sedaya alhamdulillah menika kerukunan menika ingkang kados mengaten menika ingkang kedah dipun jagi alhamdulillah kula menika piyambak kepengin supados daerah ngen kula menika rukunipun kompakipun guyupipun mungkat ugi kados mekaten. Kula menika bingung anggere diarahne kerja bakti. Ambuk bayar. Kamong kok kula ngomong ngoten menika sing sok ora mangkat kerja bakti menika kula dhewe. Mila saking menika kula menika kepengin supados warga ing Karang Tumaritis nggih wilayah ngen kula menika ugi sami kompakipun sami guyub rukunipun kalian warga ing dukuh ketos asri lan dalu punika kanthi adicara nggih menika dalam rangka bersih dusun dukuh ketos asri Desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepiakan riyen menika asmanipun wonten ing mriki menika namung dukuh lajeng menika dipun kepiakaken dados dukuh ketos asri alhamdulillah mugi-mugi ing tembe wingkingipun kanthi srana nimbali kula nimbali petruk sak rombongan nggih mboten ming namung kula ora tok mugi-mugi kanthi guyub rukunipun para warga ing dukuh ketos asri tembe wingkingipun manggih karaharjan manggih kesarasan lan manggih rahayu wilujeng mboten wonten adicara setunggal mboten wonten alangan setunggal punapa kalis ing sambikala ingkang dipun jangka bakal sembodo apa jenenge reng rene utawa reng aku ajar ana basa reng aku sasar susu reng ayo dilagoni sik oh iya iki mau ana ingkang ngersake petis manis tro oh iya buka celuki ya petis manis opos lagu ngotong-ngotong frame weh nggo kenang-kenangan adiku Bagong wo ah ya semoga saja Bagong ki dipikut Prabu Tripitaloka mau ora dipateni ya ora wis to makmur makmur mulya Bagongane ngono malah ngeling weh sapa ngerti malah dadi tumenggung pangkate lah iya. Neng kene ya awake dhewe yo seneng-seneng. Leren dhisik leh goleki Bagong kok mesti ketemu. Yakin ta, Tru? Yakin. Wis anggere pasrah ngersane Gusti iki mesti genah. Yakin ketemu iya, iya. Mengiki awake dhewe sowan ana ngendi iki, Tru?
ana ing laladan dukuh ketos asri desa Juwiran Juwiring Klaten. Ngono iya. Adicarane ya kuwi bersih dusun dukuh desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepyakan. Apa kuwi dalang mau du? Lah yang kose no tak omong sih ngatur ke ujupe sih orang urung gong ayo main kut ya lali ya dieling-eling makanya ini ya tinggu apa ini jenenge apa rehabilitasi reservasi kok rehabilitasi gue apa nih reservasi gue keleru meneh gue yuan aja terus pokoknya gue lah gue pengeling-eling iya referensi aja gue ya ngarep ngeling-eling referensi ya kak nderek ndedonga nderek mangayu bagyo mugi-mugi kan dia dicara hari jadi Gunung Kidul gundulmu atas ya apa tadi bujur yang dasku bujur ini bujur apa ini ngopo lho aja karang ya mikir radi kira ya dipikut mungsuh rak ya kene sing ngengen-ngen to no. Iya es pokoke pun nderek mangayu bagyo mugi-mugi rahayu ing tembe wingi pun kula nembe apa niki gelisah mboten saged matur kata-kata iya ayo kanca-kancaan terus ke di eleng-eleng mau tekan ora tunjang sik pul tunjung mah aja mangga aja pandam sumulo hehehe urung senengamu kok wis kaya ngono ya iki ngene to piye iki yo gandeng kathah pamundutan iki akeh mau sing lewat wish up uga ana akeh sing mlebu ning wish upku iya nek ora diwaca maneman wong wis kebaca transfer mbok menawa oh iya ora transfer ke yo diwaca reng lah iya iki ana sing layang kleru kok ana sing layang langsung iki saka penjane Bapak Wasio. Ya salam budaya lestari budayaku. Nyuwun gugur gunung ngatur Bapak Ibu pembina Laras Budaya semoga semua anggota grup Laras Budaya selalu pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Dimudahkan segala bentuk urusannya. Matur simbah nuwun. Menika ngersakaken menapa Pak? Gending menapa? Oh gugur gunung bajikur mataku. Matane iki nek kira yen wis pinangane kawan wis engko nek keri ayo engko nek wis padang to ya kerja bakti ku nek wis padang ya enar kerja bakti siap ya saiki iki sing nyamleng sike wah iya aku wis suwe ora ngrungokno Kutut Manggung wah iya wis sarang banget aku ngrungokno Kutut Manggung wah iya pelok jajali soro mesti iso ya bulia kok nganti ora iso pelok ya iya anggere wis Kutut Manggung pelok ya Tru iya wis karo ngopi nglinting mbako temanggung meneng teras kae mongko udan-udan nganggo headset ngrungokke sore nyamleng ra sebaene ora iya mangga saking bulia lajeng ngemriki wah iya iya mangga langsung ke pala mboten samawi abale sore sore nyala
memang lagi pembukaan lho iki bayang no. Ya. Mendah engko nek dintekke. Ayo yoga-yoga do turu kabeh. Heeh. Sing ngasta demung dolanan HP kae mengko wis ngatang-atang. Mikir ya, mikir utangan. Sayang. Ora apa-apa wis ikhlas kok aku ikhlas. Iya, ora masalah. Iya. Wis kapan onone wae. Sing penting ono. Lah nek ora ono ngapa njaluk ngono lho. Iya. Iya, sak selane ambu arep sok jaman purba. Balekke ora masalah. Iya. Iya, mangga dipun lajengaken. Ora apa-apa lek to ijo lipite bangkok nian kok tekan gunaku langsung tak bleh. Denom denom den. Om den ono. Apa? Ata om den. Om den. Om den. Om benono saiki ngapa le wis ora sadi sawang wae iki gawa dekat kono wae iki ngebak-bake opo to kaya ngono kok yakin wis kuwi Bali Bagong Bali eh lah iya iya iki wis buli ya terus ser oper oh iya cemesane sing mrene Butarni oh iya iya magabab mbok deku sing ayu dhewe iya sak gulungan semut. Ya. Makan nana kata makan makan nana Butarni suarane nyamleng suwanten elok. Sinden senior. Wah ya. Ya iki sing eh sing ngetutne aku ket awal truk. Iya, pisan aku nyekel cempolo, pisanan aku njejak keprak ya iki panjenengane iki. Wah ya. Iya. Ngaturke panuwun. Muga-muga tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Ya, mangga Bu. Mas Tasih Butarni. Wah ya. Bye.
Guys, bentar guys. Iya. Siap. Pon malih selindro Kang Mas. Iya. Kok Kang Mas gundule. Lah ya kuwi penere Mas. Iya, Mas Roni AW Fried Chicken weh. Orang nganggo Fried Chicken sing aku ora. Jodipati. Iya. Jodipati Yogyakarta di perbatasan timur. Wah. Kowe kerep mrono le anu Kang. Kerep. Angger malam setu aku mesti rono. Ngopo? Madang. Ha ya wis pokoke ngrene kono iki ngelih njipuk dhewe ngono wae. Sak kepenake tenan. Iya, kimpul kuwi awal-awale dhisik ya kerep rono ning saiki mbok wis mboten pun mboten nate to jane. Hubungan. Oh, pun mboten hubungan. Iya. Aya. Iki kopi teka, kopi apa teh iki? Jae yo. Berarti lagune sing cocok yo Jae Wono. Oh iya. Sapa sing nyelirani? Yo Kur lah. Kur. Iya. Heeh. Bali pelok meneh to akhire. Sir ku arep nyetel rengu. Oh iya. Yo bar iki. Yo. Jae Wono iki anget-anget. Iya. Kurke sisan. Iya. Oh Mas. Iki anggere brik ngene iki mesti ana salah siji sinden sing anu. Oh iya, kowe pengen sapa? Bu Tia. Oh iya. Enggak di lajengke diceluk. Oh iya. Asang. Iya. Yeah.
Widya wis. Heeh. Saiki Mbak Yoga. Oh iya. Yoga pagi. Ben sehat, oh iya. Lambemu olahraga. Iya. Ya. Cewon apa yang baik rasaku. Ten di tri susu jahe. Ayo yang ini kayak nyusu ini nyamleng. Sembahan pun Pak Dek. Iya. Ayo. Apa nih reng? Kaya sing wis tak atur lagi mau. Ma aku. Ayo aku pilih susu nih. Wah iya. Kaya sing wis tak atur lagi mau tuh. Wah iya. Aku harap nyetel tengu. Hush. Renguk tengu. Nyokot badokmu. Iya. Heeh. Sopo sing kemarin nyelirani? Wah, ayo sisan no. Kok bali? Iya. Iki ana Butia, wah ya. Jumeneng. Ya, enggak jumeneng. Iya. Cah keten menika sampun wancinipun jumeneng. Mula kedah dipun tap. Senengane kok. Enggak sih meneng, iya. Ya ini ki apa ya? Nggo sing santai-santai gitu. Wah iya, kaya to tengu mah rengu. Ya ini kok kon ngadeg ngono lho. Lah yo wayahe ki ya ini lho. Kayak kapan meleh? Apa ya pena nek ya ne. Lah nggih kok ya. Iya. Ambil antara kanan kiri. Terus ngopo kuwi? Eh, arep pemanasan. Aja ngasih nyamplo. Iki langsung apa nganggep bawang? Langsung ke wala. Penak lah langsung. Nggih, Mbah. Nggih ta. Nggih, langsung. Lah nggih jenengan remene nek langsung to, Kyan? Tos pundi, Kong? Oh, lah nggih. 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 Bawane ngarit bawang. Lah nggih. Pinten ki? Semen. Aku ra ngunjuk jahe. Mangga Bu Tia. Sejak ikan thank you.
Nggih, matur sembahanipun Bu Tia. Oh iya. Hah? Kepiye? Simboke kan ngadeg. Gue langge kedak kok ya. Ya, iki jeneng siji meneh reng sing durung dipinangkani. Wis ayo neruske goleki Bagong. Siap. Oke, ya. Urung turit urung ngono. Iki sono gugur gunung. Wah iya. Haa. Mangga masake di tolote-tolote. Iya. Aja. Panjakku ngawur panjakku. Iya, mangga masake. Sampun dipun pinangkani saderengipun kawula sak kula kalih Petro ya undur diri saking ngara-ara mbok menika mbok bilih kata kala petanggen kula gegojekan wonten ing sak madening goro-goro enjang punika kula estu nyuwun agung ing si samudra pangaksami ya semanten ugi kawula menawi kata kala duwe gegojekan kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sedaya warga ing tlatah dukuh ketos asri Jubiran jubiring kelanten tansah pinayungan rahayu widodo nering sambi kolo amin matur sembah nuwun ya ayo tro golek Bagong ya saurunge golek Bagong ya supaya lancar kabeh-kabeh ya iki lantaran saka ngersane Gusti Allah muga-muga Bagong iso ketemu meneh ya tro amin sadurunge awake dhewe golek Bagong ayo ndedonga marang ngersane Gusti sik kirim patekah para pundhen dalang sik ya tro ya khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pepundhen dalang Nusmantor Alfa TK Kados pundi? Nggih. Menapa? Kados pundi gending napa? Oh nggih siap. Heeh. Siap, jadi sendi kau siapa? Ya, urung sida tro. Boleh jora masalah. Langge. Minimal mereka pun Allah wakbar nu ke nembi. Langge. Langge siap. Mangga. Menapa kalau mau? Onje. Onje. Mangga. Milih sinten ingkang. Onje. Mbak Anggi Langge Sintan Siapa ke?
Napa kijing miring ke polo? Ponje. Ayo sapa? Nggih. Engkang bakan kijing miring ngaten nggih. Nggih. Menawi kijing miring ke mawon terus pundi? Ponje siap. Ya, monggo sinten? Yo. Ayo mbok jeku. Iya. Di Sumar lengen tosi neng kono. Wah iya.
ayo lanjut golek Bagong Truk. Iya. Sepira Mas? Iki yo suwe ora mangkat ki yo lali. Ha iya. Ya neng. Ya neng talogo kate.